ya obangaten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba lagi di channel Aris Manis. Cheers. Dan masih bersama dua gembul. Pemirsa. Dalam bagi bulan pemirsa iki KP benekno regulator kompor pemirsa, jadi tungku satu iki ada menu baru di warung Mbak Linda Markisa. Iki sementara komporku sing tungku loro kuwi lunggu. Regulatorku sing tungku loro iku tak jipuk, tak genti nang kompor tungku siji. Sementara lah tak masak gawa tungku siji lah. Soale pe tuku regulator engko sik permesajek celeng-celeng sementara aku kompor siji sik ndae yo. Ben mlaku sik ngono lho pemirsa, mulai dagang. So langsung pedel-pedel kepake kok danane duit tuyul lah ya. Anyar aku mung kompor. Niki ya, Mbah. Niki dhe biyen, Mbah. Aku ijek nang omahe konge wis celeng-celeng sithik-sithik kompor. Terus kompor tungku siji kuwi ya celeng-celeng nang omahe konge. Keren betek sih. Ki ada menu baru ya pemirsa di warunge. Ditonton aja next video selanjutnya. Ada. Ki wis. Wes, tak dikei omah. Muka-muka cek kena ya pemirsa. Wes kurang tahu mah. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan yot. Wes, bar sarapan. Iki udah 3 tahun, nega 4 tahun lebih. Iya Mas. Pas aku ambek Linda bakulan dik rono. Iki jamane Agustusan aku bakulan nang lombanan. Kita iki ngono Mas. Berarti wis suwi ya, Mbak? Wis suwi iki. As lebih ngebos. Kakak. Iki menemu apa yang dia center baru iki? Halah ditonton ae video ini selanjutnya pokoknya. Bakal ngasih kejutan. Iya, sampai coklat. Pit, ana tinggle bu nang klo. Kon mboten tinggle iki Mas Aris. Tinggle siji tok iki, Mbah. He. Sampai sesek. Loh, api dek pulang ki, Mang. Pun. Kan pun mboten pelajaran. Wis burung dewe Mas, aku sesek tapi ketek kok sok. Wis sesek. Sesek aja. Aku wedi ku nak dol pemirsa. Wis. Hah? Wis. Apa kurang gede ku ni? Wis. Sudah. Wis. Apa orang per Mbak urukan? Apa tak anu? Duka? Kita anu. Ikon lah. Apa Reis? Ikon lah. Di LPG nya tiket naik. Guri sore kompor lagi. Kak. Ini lain. Kalau kan gak seperti diliwati. Oke. Jajak permainan sing pengen tak yo. Habis, alhamdulillah pemirsa laris. Abit dang ngedoli abit. Abit dang ngedoli. Wes saiki enek blender iki pemirsa. Nanti putar tit. Iki sementara aku blender manual pemirsa, orang lu blender listrik. Jadi nak wong GS ya. Mas apit awas. Boleh apa sih Mas? Nyala. Alhamdulillah Mas nyala. Ada bakal ada papeda pemirsa. Papeda iki bumbu pedas manis. Mas Aris. Iki tepung. Ampun. Makan. Tapi iki dia piye ro itu apa rek kak potongan tepunge irung engko sik kon ngene ndi telure we pingin coba didono pemirsa menune iki
apa ngono lho. Iya. Nggih, terus karo ada menu iki terbaru ada dua ya, Nda. Apa? Lha wis mbok ketoki mau. Iya. Nggih. Dene pemirsa apa jenenge? Kulit kebab kripsi. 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 Lha ya kripsi, kowe kek kripsi. Ma. Heh. Iya, teman. Iya, hadiah. Hadiah. Iya, mantap. Iya, hadiah tit. Hadiah. Terus jajan burung wae. Lari bandinge ping pinggir. Hah? Hah? Wis jajan burung. Wis ning sekolah. Nah sekolahan kilo pemirsa mengko di Johe Linda. Kilo pemirsa menu barunya Mbak Linda kilo. Kembalian ke anak sini. Kulit kebab crispy. Abiat bah. Tidak abiat bah. Masak, enggak masak. Enak sih. Ini dua poin. Hah? Kilo. Blender kilo. Blender. Iki Mbak siapa ki? Karo. Karo. Kudu tukun piye dek ajer ini? Ya wis ngono. Cocok dadi bakul karyawane iki pemirsa. Sampe nek bodo nek pas poso ora rame mesti. Aku rekrut dadi karyawan, Mbak. Sampai nek golek karyawan bojoku siap, Nda. Siap. Siap, kaya kelahiran. Nggih, tak jarene, Mbak. Lah ini sing tukang momong Mbak Buyute ganti. Kelahiran. Dipi ditunggoni Abi tadi ya. Oh, Adip seneng lah nek anak mamang e anu. Terus nek kok nae, Mbak? Adike sapa lahirnya? Mau tenan lho, Bi. Mesti nyalake. Iki engko terus piye acara jualane kertas minyak itu ono pemirsa sesan. Kertas minyak e urung tuku kuwi. Piye lah kok tuku piye? Ya tuku, Kak. Nang ngene lek jus staplese bareng ora duwe. Wis ngeri, ngeri. Tak nyilang ngene pandut sik ae sementara sumen tuku dhewe. Lha iki terus duwe li? Ya ora. Iki mone gak duwe ya, Mas? Coba. Hah? Iki lho. Iya. Ayam kerja. Kerja. Gula apa? Semangka. Kok enak terus mangka iki wae ya. Heeh. Lah iya rek kebab. Kene pemirsa grindelane kulit kebab. Heeh. Ki mengki tak. Ade ing anu sik ada. Apa? Ade ya Bu Mas. Toples. Oga, gek nek berarti kok sitok. Apa? Kulit. Ora nek tuku. Pertama nyok. Burung. Nek Mbak Suci ge nek Mbak Suci. Lah iya, kok no Mas. Mbak Suci, karo silai anu staples e. Tak tuku kertas minyak nang gini ibu tinggi. Mbak jadi pira bu. Mulai dijual. Tidak ada nol ya. Lu aduh. Apa ya kue gitu anak? Apa senglincit? Astaga boleh juga nak pak nak waktu nang sor gitu ya tu itu. Dua ekor sih ya, sing tibur aku. Cingklin dek. Bu bida. Kena pemirsa. Apa tak menak? Oke, wes panas. Oke. Halo, aturan peda nae. Aku sendiri nyendol malam. Terus dikasih bumbu. Ini gedhe Mbak, iku kabangen lho, we. Dikasih bumbu, tergantung bumbunya yang beli. Harga jualnya piro, Nda? 1000. Walah karek anu iki karek kulaan sosis dikne. Wis enek anu. Iki enek bon cabe. Bon cabene urung lagek pedas manis iki baladu. Awas tetok nang glempang. Terus baladu pedas manis. Aja dicincing ngono nang. Kakak. Papeda. Ya nang kene kakak kono lho. Nang sekolah Mbak. Iya terus tepungnya ana papeda mengko sekalian oke pemirsa. Menune. Yo yo. Siapa sendiri ini ya ya. Sehari dapat berapa Linda wingi? Ya alhamdulillah 50 enek paling. Alhamdulillah. Terus tinggu kula aneh. Terus jajane jajane entek ya Mbak. Batine jajan siji sak renteng iku 1000 lho. Dipangan abit loro wis entek. Lah jajane iki lho wis entek apa Mas sikare saiki to. Tapi ya
Dede. Jajane iki lho sing iki tulane sekare sak iki to. Permene sing pink kuwi entek berarti laris bawi kudu kulane sing pink yo Mas. Heeh. Bon cabine tak konopono pabit kuwi. Golek semengko nang ndi? Nutung diban. Kuwi nak teko anu Heri. Heri video call. Mulai sampeyan ngene iki, Mbak. Mbok ora ora dikit. Tutung mbake iki. Lah ibu se bakal jajan. Lah iya Mbak ya. Bakal jajan. Lah sangune abi telas dik. Lho, wis ya. Urung sik oh Mas. Urung. Sewu untuk samono Mas. Terus kriuk-kriuk gue, gue lah enak pemirsa. Atit pengen apa? Gak pengen pinter. Gak pengen. Tidak gak pengen. Ini kenapa lah Atit? Badai ini pas geni ini gak kayak sing putih ya. Sama tutul Atit jajani berambak. Yun jajan, tapi gak pati yo cerit. Ya, tapi tuh kalian gimana pernah ngomong yo? Yun nake nih. Eh. Mama jajan ngono. Luah nganu yo apa? Tapi minum aja di pajang. Bede. Ya, minum aja di toilet itu. Ya obangeten banget. Dari kan kulaan di gelas ragilum. Lali gitu. Pancingan nih pemirsa, kau yang gelas sentuh ke gelas, berarti komen tuan gelas. Pancingan. Bola babar minggu. Alhamdulillah. Renes tadi dulu senang minggu kriwil. Dalam dah. Senang tapi. Tadi masih mah kriuk senang. Bumbunya dek mek dhewe. Mek dhewe. Wes los bumbu. Tapi bon cabene ngenteni pabit engko bengi tekone. Sesuk berarti. Ora yo, sesuk engko bengi ta cili-cili wis padha rene. Lho, sono si Patik. Pak, wis dik mang. Terus dik mang. Dik iki lho, kuwi karyawane lho. Ya ya, cuma apa ya, sapa? Iki lho, Mas Buki ya. Mbak iki, Mbak. Sik ah. Ade pas sik ae. Jowo endang. Eh pendekat sendok. Entong sego. Pirer dene 1000 boleh. 1000. Karengan. Iya. Eh, iya nanti ya. Sendok ae, Tit, sendok. Awas ya, bis beli apa? Beli lah. Oh, Mas, apa Mikako. Su? Ini harus jadi sampluk. Mikako, terus karo es apa karo apa? Keridelan kebab, kayak ibu bumbu dewi lho, los ya. Los ini mbak bumbu ini. Iki ya bumbu. Iki balado iki jagung manis. Tapi yang balado. Iya, terserah. Iki bakule urung duwe kertas minyak dicintung. Halo, Mbak. Jare enggak kertas minyak. Heeh, dicintungi. Kayak dek ae ya, Dek. Wis kelan. Tapi ra, Mbak. Enggak sekolah lo. Ya, udah ambil. Aduh, ini kita. Ketok, diketok. Bumbunya diketok. Tuk-tuk. Kita. Taburan, ya. Taburan, Mak. Kocok, dikocok. Nih. Macam ini, singkas. Singkas. Mungkin lebih apa pedas? Pedas, ini balado, Mak. Manis. Ya, makasih. Laris. Iki Atit. Atit iki piye sing dodol malam menengahi? Pemirsa di mana kene gak lapo-lapo aku membantu mengrisik lho. Sing bakal dinggo anu kriuk-kriuk kriwilan kebab. Kayak ini lho pemirsa. Lho Atit, pemirsa tenan lho. Ki Atit wis mak mambek kriwilan kebab. Ki aku Mbak, anu wis ready purung. Asane. Apa? Nek mau masuk jalan. Papeda. Sampun, ayo. Tak gawekno kowe.
tukang iwangi aku gak usah tuku. Iki mau ditinggal blonjo pemirsa saya ngeduli aku patik es apa aku asit. Dicel ibu incip yo. Ayo tak kira. Jono pemirsa sik ndak anak 1000 sepiro. Apa? Piye kerindelan ke ke opo engko Mas Aris yang beli. Jadi aku sana ditinggal iso ora ngerti. Sik ade. Pira regane Mas iki? Papeda 1000. Yo iki 1000 iki 1000, Mbak. Menu terbaru dari Linda Markisa tukono bender iki utune. Heeh, nggae bener kutune. Betul. Dheweke monggo pemirsa. Iki dhewe sapa? Dhuwitku. Papeda 1000 iku 1000. Papedane gak usah. Mama, nah iki kan aku ya kulak. Ya papedane ndok itu ku mesti dipitik dhewe. Iki pemirsa 1000 segini. Mantap. Banyak kan. Gak wis renek ya apa? Yo campur, Mbak. Mas Aris campur ya? Heeh. Rp1.000 pemirsa. Apa layani bocah cilik? Renes pemirsa cilik. Duit cilik marani. Duit cilik. Bener sekali. Iki bon cabene urung tuku pemirsa mergo aku titip karo ayah Abid nang toko ibu rak dong tuben. Dadi aku gak iso metu. Masa ditinggal kan gak enak. Kebetulan ayah Abi dan pekerjaan di dong tuh ben. Tak kelana saya. Pagi bakal remes kita di cilik ya. Yang kedua ini papeda 1000 ya ndak Yunan. Papeda ya 1000 pemirsa. Cara bocah cilik nggawa duit 500 ya tak doli. Ya sakno kok. Cilik nuta cilik. Bayane apa ae iki dhewe kita kabehno ae Mas. Biasane iku 1000 satu entong ini. Bahane iki kanji, oh kanji ta wi. Terus ndek. Iki pedes Mbak, pedes. Kita terus dikai bumbu kok ini kira pemirsa Rp1.000 satu tusuk. Enggak apa-apa jupuk-jupuk terus. Enggak apa-apa. Ben gak sumpek. Iki kuntenge wis entek iki. Kuntenge lebok nang kene Mbak. Wis entek laris. Alhamdulillah. Cuma isu-isu ya enak wong tuku anu kok mesti. Iki tak kes si iku pedes ae, pedes ae, gak usah iki. Wes. Aku nak karo cacilek bumbu los. Ngono dadi. Nenang wong cacilek dadi ben cacilek tuku seneng pemirsa. Nyeneng nopo cacilek kuwi? Lah ya lho. 1000. Rp1.000 segini ya pemirsa. Iya. Ini duduk. Ya cing. Apa nyong papeda gak sih? Aduh mantep iki pileke tempatnya di. Nanti nanti. Udah ngono. Ana sapi. Nyak ini duduk be ibu. Atit aja makan kriwilan kebab. Pemirsa tak ingin balik ke KPE, apa? Apa jenis ini mas? Papeda. Papeda. Sebul ya pemirsa. Malur. Recommended jadi. Mas lagi dokonya di pembunyi yang? Apa? Rykel nih? Mantap pemirsa. Ya pemirsa iki tak terus mainnya videonya. Terima kasih buat sahabat manise. Monggo buat sahabat manise yang mau main ke rumah Mbak Linda, monggo dilarisi lah dagangane ben laris manis Tanjung Kimpul. Dagangan habis, uang ngumpul ya gitu dia. Ayo dilarisi gini mamaku ngondang. Izin pemirsa. Ya pemirsa iki mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari keluarga manis saya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.